Jenengku Ratna. Aku saiki umur 19. Aku megawe nyato kesandangan. Sajane aku kepengin kuliah. Amarga masalah ekonomi, aku dikon megawe wali kali ibu. Aku biyen di kanca cilik jenenge Raden. Ben aku dolan karo Raden, tapi wis ana pirang taun iki aku ora tau ketemu amarga dheweke duwe lara lan kudu nglakoni pengobatan nyang luar kutha. Aku isih ngenteni lan goleki Raden amarga dheweke duwe panggonan istimewa nang jero ati. Tapi aku ngerasa duwe perasaan guna menyang kancaku SMA biyen jenenge Yuda. Bayangno to, pas masa awal orientasi utawa MOS, dheweke arek lanang pertama hal akrab karo aku, areke ganteng, manis, dhuwur lan kulite langsung. Pas awal dina MOS pertama, aku ora ndek kanca blas. Dheweke moro-moro teko, lungguh jejer nyang andingku lan takok jenengku. Jenengmu sapa? Takok Yuda marang aku. Jenengku Ratna Ayu, celukan Ratna wae. Sampeyan sapa? Aku takok marang Yuda. Jenengku Yuda Saputra. Aku saka kelas 10 MIPA 1 Rat. Kamu kelas endi? Aku kelas sandingmu Yud. Kamu wis duwe kanca apa durung Yud nang kene? Urung Rat. Iki mau lah kok tepak ero kamu dhewe yang tadi tak parani. Yuda jawab lan mesem menyang Ratna. Moro-moro ana pengumuman yang peserta MOS dikon balik menyang omah. Rat, aku balik nyang kelas sik yo. Wis ana pengumuman. Iya Yud. Aku ngalih karo mesem nyang Yuda. Aku mlaku menyang gerbang ngenteni ibuku nyusul amarga aku durung bisa numpak sepeda dhewe. Wis ana sejaman aku ngenteni ibuku ora teko-teko. Lah kok moro-moro Yuda teko takok menyang aku. Lho Rat, kurang balik bareng karo sapa? Aku kaget ana Yuda nyang sandingku. Urung Yud, ibu ra teko-teko wis sejam nyang gerbang iki mau. Alah Rat, tak gonceng ya. Sanane ibumu sibuk ora bisa nyusul. Ratna langsung numpak nyampe dae Yuda. Yuda mesem lan gonceng Ratna balik menyang omahe. Sadawane dalan, Ratna ora wani ngejak ngomong Yuda merga canggung sik pas kenal. Yuda mung mesem karo guyu ngosi wajahe Ratna hang ayu lan resik. Sakwise teko omahe Ratna, ora lali ngatur suwun menyang Yuda sing wis ngeterake Ratna mulih. Suwun ya Yud wis ngeterake apa balik. Aku matur suwun marang Yuda. Iya Rat, aku oleh njaluk nomor teleponmu gak Rat? Yuda njaluk nomor telepon menyang Ratna. Iya Yud, oleh. Engko lek ning apa-apa kabari ya Yud. Aku ngolehi Yuda njaluk nomor teleponku. Rat, aku balik sik ya wis sore. Engko selak digoleki ibu. Iya Yud, hati-hati ya. Aku mlaku mlebu omah karo dada-dada menyang Yuda. Wis ana pirang taun, aku lan Yuda ngrangkai cita bareng. Mbuh rasaku lan Yuda padha apa ora, ade wis suwe bareng-bareng. Ana Yuda, ya ana Ratna. Lah kok dek wingi pas pacara, mbuh kene apa? Lah kok rasane awak abot, kudu amblek. Lipat ireng ra ana rupa. Lan sirah munyer-munyer kaya diputer. Wajahku pucet. Yuda nyang sandingku sadar yen aku abinis mati. Yuda mbatek aku memburi terus digawa menyang UKS. Yuda takok-takok menyang aku ben aku ora semaput. Lah kok ora mempang. Blek. Aku semaput nyang tengah dalan. Untungnya ditampani karo Yuda. Yuda langsung junjung aku menyang UKS. Sakwise ditangani arek PMR, Yuda balik nyang barisan upacara. Mari upacara, Yuda mlayu nyang UKS lan takok-takok kahananku piye. Amarga ora kuat, Yuda ngeterake mulih menyang omah. Sekolah wis mulih, Yuda langsung ngendangi Ratna menyang omahe. Rat, piye kahananmu? Wis waras? Yuda takok menyang aku. Wis penakan Yud. Alhamdulillah lek ngono ndang waras ya. Ben aku iso ndelok mesem maneh Rat. Rat, besok lek wis lulus sekolah, aku pinedhake amu dadi tekku sak lawase Rat. Iki gelang gawe amu. Yuda yakini aku. Aku kaget lan pipiku abang beranang, krungu Yuda ngomong ngono iku menyang aku. Karo pipiku abang, Yuda ngempet guyu lan isin ndelok wajahku. Yuda langsung pamit mulih karo mesem. Balik sik ya Rat, ndang waras. Yuda pamit lan metu saking omahku.
Iya Yud, suwun wis adoh-adoh ngendangi. Yuda balik numpai pedae karo ngasih Yuda metu saka gerbang. Aku banjur mikir, arek sesempurna Yuda, sapa ta ya sing ora gelem. Akeh arek wedok edanan karo Yuda. Tapi jare Yuda orang nggawe blas. Mbah ya kok nyang aku, Yuda bisa cedek karo aku. Batine Ratna. Setahun wis kelewat. Aku ora tau petuk Yuda, kapok ayo lulus sekolah. Jane aku kangen marang Yuda. Tapi aku bingung cara ngomong kepriye. Ditambah maneh, aku karo ibu dan bapak dijodohke karo wong sing ora tau tak temoni. Aku bimbang antara ngenteni Yuda apa nerima lamarane wong liya kuwi. Moro-moro wis hari H. Aku bingung karo jawabanku dhewe. Pasti hak anangan wis teko, lah kok pas mlebu aku kaget. Loh, Yud, iku amu. Aku takok marang Yuda. Iya Rat, aku sing nglamar amu. Sepurane yen aku gak ngomong, ajane aku Raden, kanca cilikmu dhisik sing sering dolan karo amu. Aku ngerti nek amu Ratna. Aku pisan wis seneng karo amu ket cilik. Alasane aku ganti jeneng, aku lara atos, dadi kudu ganti jenengku dadi Yuda Saputra. Ratna bingung kudu bungah apa sedih. Amarga kaget yen Yuda iku Raden, wong sing wis digoleki ket biyen. Yuda takok kepastiane Ratna. Rat, kamu gelem gak rangkai cerita saklawase karo aku? Takok Yuda marang Ratna. Iya Yud, aku gelem, jawab Ratna. Wong-wong padha bungah dadi saksine Yuda lan Ratna.